Lah, ketoke kok enek gampat yang. Ini jereke dikon ngenteni daerah kene aku. Mbok anakmu rabi ketoke. Kita demen ya demen ono kan ngene dalan lho, Bul. Iya. Tapi ya pangkah kuat engko. Kuat ngadepi kenyataan. Tapi ndi wong urung teko iki. Ben kene. Jan manis sih. Kayak gula. Ayo aduh. Gini lho, Bu. Lara begini ya, toh? Lah ngene iki yo genah lara lho, Bu. Iya, lah mungkin kepiduk toh. Ora, keplindes iya. Ora apa-apa toh tapi? Itu lek karo sampean ki masya lara sembarang iki panggah ndak lara kok, Bu. Awakmu model tampil beda ngono to, Bul? Aku wis ngene iki lho, Bu. Lek kabur kan Pak Gacekli ngene iki lho, gagah gediduri niki. Kok mundak ganteng ya saja ya. Sampeyan aja ngono to, Bu. Bu aku kok malah ndak penak. Wis. Wis to, Bu. Lek atiku wis panggah enek sampean kok. Aku panggah iya sok karo sampean. Sampeyan rasa omong ke wis krasa. Oh alah, awakmu tak jak ketemuan iki mungkin wis ngerti to maksudku apa. Wis genah lho, Bu. Wong sing sampean arep omong niku ning atiku wis krasa aku ki. Sampeyan nek omong arep demen karo aku to. Kok meneng ki piye to? Ngene lho, Bul. Wis to, Bu. Sampeyan rasa genah nih nemen-nemen. Aku wis padha karo sampean ngono lho. Sing atiku karo atine sampean lho paling wis ngene kok. Wis sekarang nggak omong. Ya wis lho. Saiki genten aku ya. Heeh, Bu, piye jale sampean ngomong lek nang tak sawrin nah. Ngene lho, Bul. Sepurane atuku iki wis ana sing ngisi lho. Oh. Sing isi aku to. Awakmu ki masa nggak paham toh? Aku kan mang paham, Bu, kan sampean omong wingi kan aku wis sini wis krasa wis paham. Wis padha jane karepe awak iki. Atiku ki sing ngisi dudu awakmu, Bul, sepurane. Mbak, aku piye, Mbak? Mati ya ini jalan. Anu aku ternamai cemplok lho, Mas. Jere mengarep melok mlebu lurah. Sungkan aku mlebu lurah, ora enek penting apa-apa kok aku arep lurah. Aku ternamai cemplok lho. Sik to. Lek sing penting aku sampean ki yo melok penting padha ae lho.
Ya tapi kan maksudnya iki sampean to mang sing dikokon rono lho aku ora kok aku yo izin lho. Tapi bulurah ngerti lek iki bojoku lho, dadi pomong jak rono umum lho. Asta aku terno mae cempluk lho. Daripada engko neng kono terus nimbulni fitnah ngono. Oh, ora aku iki percaya lho. Bulurah ngono kae apa ya mungkin, tak yo eman-eman reputasine to. Aku terno mae cempluk lho. Wong yo mek dilut ae lho, engko bar kuwi terus main cempluk bareng-bareng ngono lho. Lah aku prak yo rono prak bareng-bareng, wong kok terne masa aku mlaku kok kene. Loh, lah iya Mas wis dhisik main bulurah dhisik terus engko main cempluk terus bareng. Sungkan lah aku me bulurah, terno mae cempluk lho. Biasane sampean yo rono dhewe kok. Iya biasane tapi engko lek kekerep rono dhewe wong jenenge menungso ke ngono kae lho. Ora. Kebene ora lek diomongne wong. Oh mikir masalah domongne wong lho. Aku kok lek aku cekok tokne ning kono amen rono dhewe engko aku ki yo menungso lho. Ora. Mangkane aku ki apa jenenge ngejak sampean kuwi bendak kejerumus ngono-ngono kuwi lho. Kowe roh to mbiyen penyakitku lek kumat. Ya aja kumat lho. Nah mangkane kuwi ayo batirono. Wah, ora wis biasane rono dhewe aku sungkan rono ora ndek penting apa-apa lah aku arep lurah. Kita ngomong cempluk ala. Aku yo ora ngerti pentinge piye ngono wae rono ki bareng-bareng kok engko. Nah cempluk iki lho. Heeh. Ora ndang uyung-uyung piye to pi? Tunggu nek subuh kat mangoso. Uyuhmu tak nggih rabuk suket lho ben lemu, pangananmu ben akeh. Landang-landang uyuh. Pinter ya, pinter. Wah, jak moman ngerti Mbak no. Oke. Nah, nobot. Ah. Lumayan nih. Oleh uyuh kok malah aku sing kudu nguyuh. Ya adalah. Kok winjil? Iya Toren. Aku sih tak nunggu sih lo. Ren. Cek kamu ada kok. Kowe kenclong apa piye Toren? Malah di gua. Sing kenclong ya awakmu lho. Kok ora iso bedakne banyu karo uyuh. Uyo apa Toren? Iki mulai ku nunggone kat subuh, aku golek uyuhe sapi tak nggih ngrabuk iki lho ben lemu sukete. Malah mau entek nek kono. Kowe iki aja ngapusi aku Ren. Lek bok persapian. Aku belum wis hafal. Iki lho duyo sapi. Ya terus uyuh apa? Banyudan meng. Kok iso banyudan? Sing nggawa lho aku nyil sing nadai ya aku kok kowe ngengkel. Nyata ambune lek ra ngandel. Yo banyudan Ren ambune. Aduh. Piye lho jelasne iki. Iki mulai ku nadai iki lho sapi gedhi kae lho. Kat subuh lek ku ngenteni. Tak nggih ngrabuk ki lho bendang lemu sukete, gak soro-soro dhewe ngaret adoh kok ngengkel lek diomongi. Kowe iki padimu aku ora oleh tak nggih kemu lho. Batangiku karipan. Percaya karepmu, ora ya karepmu pancen cah pekok ra nek diman kowe. Iya Toren. Masa. Tapi rasane iki enak asine, enak kecinge. Ambune yo ngene iki. Masa uya sapi. Ren. Men.
Aku iki takok. Kuwi iki tenan to? Uyuh sapi tenan. Lek ora rasa lagi apa to nyel ngapusi masalah ngono kuwi. Nek tak ubah iki lho. Lah ya ambune ngono, Ren. Enak lho. Ngapa kok wek-wek iki? Mung diomonge mong ora. Ngomong ora ket mang lho, Ren. Aku lho ket mang wis tak omongi kok tenggoh rongket ngomong rongket mang piye lho. Entek banyune melandok. Ya alah, kontak iki kabeh lho. Pantesan uwas iki, Ren. Tak kira banyu udan lho. Aku wis tak omongi to, lagi mau gawe tak saut mau tututi, mau umbi. Iki kemuneh. Penggah ngengkel ra percaya. Saiki wak-wek. Tapi ora apa-apa, Nil. Engko sukete kan yo subur to, awakmu yo melok lemu. Lemu apa yo keracunan iki? Kok keracunan apa lho? Yo ora apa-apa, yo sapi sehat yo an. Mosok mare sihat, Ren. Diomonge njajal neh tak jepuk Dik. Sesuk Ren lek jajalne. Oh sesuk. Sesuk. Saiki lho Nil ben akeh pisan. Tari mare akas ya. Heeh. Piye? Sesuk Ren. Seneh. Aduh, omong kancane ndarek nglomprong nih. Ayo udah ngarit yo. Ayo. Sarapan brong. Sarapan kok ngendiri tas tangi turu lho, Ren. Lah ya berarti adusur sarapan kayak bedal. Apa di sego? Kok soran duwe sego lho. Melaning nek kono jangane enak. Masa to, Bang? Yo aja to. Yo. Woi. Iya jane bocah iki. Masa penyakit budek. Kok iso gawani rapia barang kenyapa lho kabeh arep tekoni meneng ae lho. Kok iki kok pas to iki. Ora apa-apa. Urip alam dunya wis mek ngene ae. Tinggi apa ya aneng urip. Lah urip mek rekoso ae. Oh, jawabannya arep pindah. Jane lho, Mbah. Duwe pola mbok sing genah no ginyo lho. Aduh. Cek toh. Awam tak sawang kok kono, tak tekonya kok kono ndak nyauri blas, terus tak rungokne ning kene. Empane awakmu kok wis ora semangat urip pun nyapa to, Bol? Lha urip iki apa lho, Mbah? Urip lek mek ngene ya. Ora enek gunane kaya aku ki. Yang jo demeni wong sing tak bangga-banggane. Bakno bar kuwi dia ya rada menyerah aku lho, Mbah. Piye to, Mbah, malah guyu ki? Belum ndak oleh to. Ana wong susah bareng malah guyu. Tak omong Bol, awakmu ki jek enom, masa depan jek panjang. Ki awakmu ki yo bagus kaya ngene iki. Lek iki kan biyen lho, Mbah. Blokne ndak kosong. Wis to, Mbah, ndi aku wis Awakmu arep gantung-gantung ning kene ngono to. nding nyandine lho, Mbah, ketok sing rodok kokoh ya mek iki lho wite. Ya wis sakno, tak golekne tambang. Lek iki engko pedhot tak omong. Sik enteni kene ya. Kok malah didukung iki piye ta jane sentot iki koclok apa piye to? Mbok, Bapak. Nek aku enek klerune,
nek sampean iso bahagia nek sepurane sing akeh. Rusa tak omongi lak kae pedhot. Matur nuwun ya, Mbah. Padha-padha bol. Awakmu yo pamitana ning mbokmu, ya ning swargine bapakmu. Ngono lho. Wis kok Mbah sik tas ngono man. Ya ngene lho Mbah, aku lek nek luputku nang alam donya tingkah laku, omongan hendak penake sampean sepurane sing akeh ya Mbah. Iya bol, padha-padha semono uga aku lek duwe salah lho ya. Tapi ngene. Iki glecakno kene. Apa kok pasang dhisik tapi aja ndang, sik entenono ngenteni aku balik rene. Ini apa to Mbah? Lek tambang ini kadang sing ngrasane lara. Engko lek aku engko wis teko tak gawani alat awakmu kok mesti ndak lara. Langsung teksek ngenteni ya. Aja kok mesti aja nendi awakmu. Ngono ya. Karo abu rampene cepakno pisan ya Lu Mbah. panggah no kembang mori saandane kowe panggah tak cepakne. Oh iya Mbah, matur nuwun ya Mbah. Padha-padha bol. Lek duwe soco ki nggih ngetni lho, Trot. Kat mangkok panggah iki bol sing marahi. Enteni kene. Mbah Trot yo ndukung lak aku kendhat. Matur nuwun lho, Mbah. Urip nang alam donya nggih apa lek panggang ngene. Duwe keris barang siji kaya ngene iki lek ora kangge gunane mek nggih tur nggih apa karuan mati pisan. Wong dijak ora gelem. Nana kene nana. Julane kancing. Piye to kok malah aku dikon ngenteni kene wae aku melu. Lho. Datang. Dengaran ya ini kok wis teko kene. Heeh. Masa apa lho kowe? Gedang goreng. Dong kula ngene kacange. Yo masak oseng kacang itu. Ngapa? Lho yo kok tumben nanti lho. Oh iya, wong ning njaba ngenteni. Weh, piye to? Ki. Lho. Tak paranane. Oh iya. Aku mau iki. Ditok dingin lho carane. Nah, sekali-kali wong lanang ki yo masak. Ini, cekel. Aja sampai Kosong. gosong. Lek gosong kok ndake Enak. suami yang bagus. Iya. Ora lho. Bar dulu jereke buka kunci mung piye ta rek suwi men ki. Buka lawangan rek suwi men to bar. Bojomu bar dulu ning mburi ya lho. Sampeyan ta yo. Mau ngomong bar dulu. Lah iya. Kae wong ning pawon kae yo. Nyapa mau ndak rene? Lah sampean mung rene nyapa? Dolan lho yo. Lah iya lek dolan ayo ning mburi kono, mosok pangganing kene ae. Lah iya. Dicelone bojomu apa piye wong sing ngoseng kacang. Ra usah yo. Lah iya yo. Bojomu masak. Lah kok gelem masak to yo lek ngene. Lah piye? Sembarang iki bojo iki lek dikongkon ya mesti gelem. Lah awakmu paling ora tau kongkon lek. Ora tau wong tanine sik engko lek urung sore urung tangi lho. Lho ngene iki lho sadak duwe lunga. Nah.
puja bojomu kowe iki ya bojoku padha ae lho kok iso. Maksudnya ki ngenahne luluk ki lho. Ya ngono lho. Jadi dipilih bisa enak apa ora? Nah, Oh nak, Iya, ora kemalahi. kayak ngono gese di pateni. Oh ya Bu, bener banget. Engko gosong lho. Ora. Enak lho kowe. Enak apa luwe jane? Lah mau apa ndak kok jak mam? Oh ini saya tas tangi bapak sini kita yuk. Heeh. Sik ta. Kok dengaran menene apa? Aja sok tukaran lho ya. Arep piye-piye iki sing rukun rumah tangga aja mek bengkerengan ae. Aku dia lebar ora sekarang lho. Lah iya, kuwi mesti sampean ku mesti nyretet no. Wis suwi aku ora tukaran. Ya aja ngono lho, Lu. Engko sanuke awakmu kekenyen apa piye ngono. Sing kenyeh ben yu wae. Kasih. Nah, kasih larang lho saiki, rodok gemi. Golekane yo angel. Lah iya. Piye tane apa to? Urene apa? Lek blonjo engko ae. Dhisik arep piye-piye iki lek arepe metu sametu ki bojo diopeni dhisik to masa urung sarapan kok wis arepe blonjo. Ngene, sarapane gari-gari emang arep tak jam Bu Lurah aku ditelepon Bu Lurah nang mae. Tapi ora gelem kae. Terus kon ngetri rene pilih. Nang kene karo awakmu. Lurah Iva to. Ane perlu apa? Yo lek mbah wis seru aku wis ra dadak rono wis ngomong ae jerek penting. Bo, ya aja ngono to Lu, ya melu wae apa piye bojomu ki yo tukno. Lah aku yo sungkan lho yo karo Bu Lurah ora penting karo aku kok. Loh, lah tapi bar dolo ki prek yo bojomu to Lu. Iya lho yo. Nek mosok yo tak tutne terus nendi-nendi aku prak yo malah sungkan. Ya ora apa-apa lho ngetone bojone dhewe. Timbang ngetone bojone wong. Lah iya. Aku jane wis sitok. Mu tak jak rono wis aku wedi lek kilap apa piye ngono kan. Nah, Lek nah yo bareng dono. lho. Montor iki nek sitok ora sedeng lho. Wis to ayo. Nah, ya kuwi bener bojomu ki Aku lho. percaya lho. Minggu dadi tukaran lho mek ngono ae niku. Oh biasane yo rono to wisan masalahe kabul kae. Tak mangkat. Lho. Iki toto bojomu. Kalau yo sama tutne lek no, aku tak ning kene ae. Tapi iki aja ngono to. Wis tototno bojomu. Wis to beni lek ora gelem ora maksa. Arep piye-piye. Omah-omah lekas tentrem kok sanuke gara-gara sing salah paham dan sebagainya engko dadi tukarane. Wis aja ceramah kemeng wis wong omah wis tak jak ora gelem lho. Wis to ngono ae, mangkat. Nek nulungi wong sing Ikhlas. nah senyum. Sarapan lho. Aku sik aras-arasen yo. Kok iso aras-arasen lho, wis mateng kabeh lho. Engko ae lho. Sik ta. Bojomu nyapa ngene Iva? Bu Iva. Wah iki lek biyen ki awal-awale wis nurusane kabul lho. Iya paham aku lah terus kuwi menyapa kok esuk-esuk. Mestine yo kelanjutane kuwi lho yo. Sik urung mungkur to Dek kapan kae? Urung. Lah nyapa kok iso ora gelem melu berdolo ki? Lah nyapa melu? Bu Lurah masalahe aku yo sungkan lek ning kono. Eling. Bojomu ki tukang nyapa? Cletet. Lah iya, kuwi kesempatanmu lek awakmu dijak melu wae ning ndi-ndi. Aku yo ra penak lho yo mosok nendi-nendi bojoku tak tutne terus. Ya ora apa-apa lho. Bu Lurah ki ya menungsa lho. Iya jane yo, tapi aku wis percaya arep berdua. Ya percaya ora apa-apa lho, lek tapi Sedoyo ora. lek bojomu ki bener lho wis tobat. Ngono kae Bu Lurah iki lho. Oh yo ora mungkin lho yo mosok Bu Lurah Iva sing ayu kaya ngono doyan karo berdua. Ya mbah, jenenge ning donya ki segala kemungkinan terjadi lho. Wis to ora rayu sing tenang ngono lho. Iya ya. Semoga-moga ae ya ndak enek apa-apa. Amin yo. Ndak ki sarapan no. Ndekne sarapan bareng-bareng yo. Yo ngono ta.
Bardelo kok wis teko kene. Ki koyo wis suwi. Yo ngalah mesakne. Ki sampai keturun. Lu lak tenan to wong turu. Koyok ngono lho bojone kok iso loro. Padahal bagus ya ora. Putih ya ora. Aku ki heran, tapi aku ki yo ngrasakne. Nyapa yo lek awal bardole mesti nyaman. Ayem, damai. Kabeh model iki sifat iki ngare aku seneng ngono lho. Bar, tangi, bar. Wis suwi to? Ya sih lumayan sak lilitan. Tak kira kok turun lagi ya nyapa. Ya terus ora enek wong terus mlebu omah sampe tak celuki aku teko yo ora enek. Lah aku mengke tas ke mau ae. Nyapa? Tas marani kabul. Tak jelasin dhewe lah awakmu gak iso jelasne ning kabul. Ya wis jo ning omah sik. Kok tak omongi. Nang kene padahal yo kena. Rodok kene lho bar oke nyedek aku. Abang anu cuma ngomong larang depan. Larang depan piye to? Nek nyidik-nyidik rono lho. Rodok rene lho. Aku ndak pernah aku ki wis dibojo lho, Bu. Ero nek aku wis duwe bojomu loro. Terus piye ini ceritanya jelek blok kabel-kabel aku ra wani ngomongne terus sampean wani ngomongne mang kok ngomongne piye? Ya kemungkinan ceritanya ki nyetuki kabul. Terus Ya terus tak omongi lah aku nggak demen hatiku wis enek sing ngisi. ya terus kabel piye? Ya kabule maune ya diarani kabul sing iso ngisi hatiku. Terus tak omongi untuk awakmu bul. Rusak nih lho Bu ngono iki jane. Ya awakmu nyapa mikir perasaane kabul? Awakmu tahu mikir perasaanku apa ora? Gitu jane lurah nih. Seberani? Ya ora apa bar. Ya wong sawang wong ora pantes. Ora nek sing nyawang kok. Motor glundungan ya lho. Ora nlarene ki, Mang. Jadi sampean iki piye? Yo ngono. Treh pancen bener ya, Bar. Cinta bertepuk sebelah tangan gue gak penak. Maksudnya? Ya aku gak demen kok karo ngabul ke hatiku senek sing isi kok. Nah iya masalahnya lu sing-sing kulo sapa ngono. Mosok ya awakmu gak ngerti. Iya ngene lho Bu, aku tak ngomong. Aku iki bukan ndak peka. Mulai dari awal iki jane ngerti aku ki. Tapi piye yo? Arep omong ki yo kangelan tapi mestine dengan posisi kuwi sampean wis ngerti lah. Aku ki piye yo
yo wong biasa ngene iki terus bojoku yo wis loro. Nyapa kok ndak wong liya sampean golek wong liya. Makane tak cidekne aku ki ngewangi kabul karo sampean ki ya supaya perasaan sampean ki bener kejrumus ngono gitu. Nganu lho bar apa jenenge? Aku ki saiki dhewe bodyguardku ki apa jenenge pulang kampung ngono lho. Ki ora nek sing resik-resik ana omah. Awakmu jene yo arang-ading rene ngono lho ngewangi aku resik-resik ngono. Kok modele omongane ndak nyambung antarane sor karo dhuwur, etan karo kulon, lor karo kidul. Aku nganu ke mau ngomongnya bodyguardku ke mau lho. Iya wis paham. Cuma sing tak omongne sampean mosok ndak krungu. Iya, krungu. Lah iya, mestine sampean yo wis ngerti lah. Yo piye ya? Iya, wis ngerti. Makane ku ya awakmu iki sering ngrene, kan bodyguardku kan ora ning omah. Jadi renek sing ngewangi aku resik-resik ngono kuwi lho. Kan kok tak tinggal tugas ning kantor wong kan omahku renek sing ngresiki to. Oh, aku rene terus tadi pembantu wewang-ewang. Ya ora dadi pembantu, mek tak kon ngewangi. Tak pembantu kan terus. Terus Ya mek gur arang gading ngono apa rong dina pisan apa telung dina pisan. sampean ki hati-hati nih Mas nggawa jabatan iki lho. Dadi umpama duwe ya sepurane ya aku bukan ngomong umpama duwe tujuan duwe anu ki sing ati-ati kok sanu anggo Ngene bar. Lek pancen takdir kuwi ngoyo pilihan jabatan apa wong sing tak sayang, aku pilih wong sing tak sayangi. Mesti sampean aku ndak teko mikir karo sampean maksude Ya ora maksud yo ngono kuwi. tapi sampean iki seragaman dulu atau seragaman kayak ngono kuwi lho. Mbok mikire iki luweh dawa, luweh jernih apa piye ngono. Wis jernih kok. Wis tak omong ya, aku ki pernah taren bojoku arep rapine. Tapi sing bojone mungkin ndak oleh. Apaan taren yo pilih tukaran, taren pilih tukaran. Jenenge wong wedok kan ya iso luluh to bar mbok piye caramu. Dataran bisa ra oleh, taran bini gak oleh. Terus menawa taran ping 3 apa taran ping 4 dengan cara piye kan yo iso ae luluh. Aku ada iso hilang atau bukan sampean. Aja meneh awakmu aku dhewe yo heran. Padahal ki wake lho barian sing nyedeki aku. Sing demen karo aku, tapi nyampo ati iki gak iso dihapusi lho bar. Terus saiki jujur tak tekoki. Sampeyan ki lho sing kok demeni aku iki opone, terus nyapone. Apa lek sugihe jelas ora wong juge sampean karo aku. Apa pangkate blas aku ora ndek pangkat. Apa baguse blas aku ki elek. Apa putihe blas wong aku ki wong ireng. Jale terus aku heran ku apane? Yo ora mergo kuwi kabeh. Soalnya aku lek nyedek sampean ki nyaman, ayem, damai ngono lho bar. Nyaman, ayem, damai iki mungkin. Aku ora ngajari sampean, mungkin kuwi kadang mek
kesenangan sesaat. Ya mungkin ae kok luweh enek sing sak dhuwurku sing iso gawe nyamane, iso gawe luweh ayem sampean ndak ngerti, mangkane aja grusak-grusuk pek mare momen das aku. Tapi lek saiki urung enek lho, Bar. Ya mek gur awakmu tok lho sing iso nggawe aku nyaman ki. Anu aku sih tak mulai dhisik ae ya. Aku momen dasku ngrungokne critane sampean ki. Oh, piye yo nalarku ndak teko. Aku ki kehidupanku wis jan wis kelap elek nalari tapi aku ndak tahu lho dingenekne. Masalah biasanya sing nguber-nguber ki aku. Lha iki diwalik ngene aku malah bingung yo an. Wis ngono aku tak pamit ya. Iya. Matur suwun tapi anu apa jenenge nangge pikiran jernih ngono nangge nalurine di tekoni tenan kuwi sing kok rasane iki tenanan apa ya Mit? Tenanan. Kaya aku dhewe yo urung tak percaya 100% kuwi sak Mit gawe-gawe engko arep nyapong aku dhewe ora ngerti. Ora, Bar. Hati-hati lo ya. Pikir-pikiran tenan. Lho, sing mikir-mikir sampean lho, aku dhewe tak mikir piye kelanjutane. Ndak ya, kek tarano bojomu kok piye ngono lho. Anu aku nyuwun pamit, assalamualaikum. Taran lo, Bar ya. Taran neh. Bar. Aku mungkin lali, aku mau tak tebas nih maaf lo sampean. Matur nuwun kapan-kapan lho. Saiki lho, mengke ngobrol dawa lali sampean. Njo. Wis to Bu, matur nuwun kapan-kapan ya. Lah anu, aku tak mulai dhisik. Ya terus kan kok iya. Wis to sampean kulkas apa piye sampean mamun kok tak kapan-kapan ya tak baleni. Ya wis lek no. Lek rene aja susu lho ya. Dilut berarti aku lek rene. Ya enggak, maksudnya ndang rene neng ngono sedina pisan apa rong dina pisan. Biyo batek ngono. Aku ki di bojo tak omongi. Ya ora apa-apa tekan bojomu ra to. Wis nang balik engko bojomu sampe goleki. Jaremu di bojo loro. Bojomu salah goleki nang ngono ndak balik ah. Pokoknya rene aja susu lho ya. Maksudnya ndang rene neh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik Tonyil, jane Mbah Sentot iki enek acara apa to? Lah yo mbuh to rene aku yo ora ngerti. Jare enek tontonan apik ngono lho. Lah ya maksude kok iso nanggap tontonan lho dhek hajate apa? Ora lho, Mbah. Iki jane arep enek tontonan apa? Wis ta sing penting awakmu enek hiburan sing mending aja sampai terlewatkan tak dudoi sing dos. Lah iya hiburan iki lho apa? Wis ta, gen awakmu penasaran, engko lek wis teko kono engko awakmu roh dhewe. Utawa mending engko iki hiburan iki pokoke nang desa-desa liya hiburan ngendek urung enek ya celake iki tak dudoi aku ngenekne. Berarti meriah ya? Mesti mending. Jelekmu. Yo ku sing dadong. Ya suwi men kan. Lagi lho. Kalau dampyak kok kono lho, Ren. Lah kok kabeh dijak nek Bu Guru berang nyapa to, guys? Terus tontonan ini nanti jane. Mbah. Lah kok kabeh mau jak iki tontonane opo jane ngono? Mangkane kabeh tak dudoi kuwi ben rame, ben meriah. Ngono lho. Larang to, Mbah, tanggapane. Lah, lek iki kabeh wong ki sing wanangga ki mang aku wis ora enek lho pokoke. Ren, berarti awake ngejoget ngene lho, Ren. Yo lek joget atraksi liyane. Wis ta yo ora usah kakek ngomong ndang ning lokasi ae. Oke. Mbah Sentot asik suwi ram lho. Pantang-pantang teko kene iki. Lah kok malah nggawa wong akeh. Piye to jane Mbah Sentot ki? Apa benjek sini akeh ya? Malah beneran iki. Dadi sing nyekseni lak aku ndek nek ten akeh. Kok suwi ram lho, Mbah. Tadu yo piye lho, bol yang golek penggemar ki angel lho.
tontonane londi. Lah wong tontonan sudah di depan mata wae. Kayak nanti lho, Mbah. Untuk tontonane kaburin. Arepe nyapa to, Bul? Wis tau rasa kakak ngomong, ki engko mesti apik kejot ngono lho tak omongi. Cek ya, awakmu nggo HP apa ora? Apa Mbak? Tambah. Cinta nono kene tak njupuk perlengkapan liyane aku. Jadi piye to? Kan jalan to, Bul. Jalan piye to, Yu? Lah ndi kendangane kok ora digawa? Kae lho jebuk ning Mbah Sentok, lan jebuk musik. Wis jarak awake dhewe ngenteni kene. Yo ngono Bul, nggih hiburan. Semangat kabeh. Bul. Semangat. Iya, Lek Yu. suka pari sukoe aku ijakan kat mangon lho ora. Kok suka pari suka piye? Dia menyajikan hiburan. Lah kan suka pari suka toren hiburan. Kita sing tenang, adewe kan suwi ndene hiburan to ning kene. Lho kabel ke hiburan. Bah, suwi men to, Mbah? Sik to, Ren, sabar gini nyoto. Pak. Lah kok gowo saudio barang to, Mbah? Audio. Ngene to tak omongi. Iki piye to, Mbah karepmu ki? Karaoke paling. Wo teko HP meng nggih nyetel iki lho, Yu. Ngene lho. Dulur-dulur, kabeh tak klumpuk niki mang. Awakmu ben dadi seksi, mbok menawa awakmu kok iso terhibur tak omongi. Makane tak golekne sound system iki. Hiburane apa? Iki lho Yu kabel arep atraksi. Atraksi tak omongi. Awakmu HP-mu cepatno. Lah tapi Ren, sarane awakmu MC nono dhisik. Lah, kajate kabel arep kendat. Oke, pemirsa wis lepur Yu. Sudah. Oke, siap. Saudara-saudara yang berada di rumah maupun yang ada di sini semuanya, kita akan saksikan atraksi hebat yang akan dilakukan oleh Muhammad Sukabul. Atraksi ini hanya bisa dilakukan oleh sang profesional, yang lain dilarang ikut-ikut. Oke, yang ada di rumah mohon diberikan pengarahan kepada anak-anaknya kalau ingin menonton, dilarang melakukan adegan berbahaya ini. Oke, monggo 1, 2, 3. Kabul. Mohon maaf saudara, karena dia sang pemain masih melakukan persiapan yang maksimal supaya terjadi hal yang spesial. Oke, sekali lagi kita kasih semangat. 1, 2, 3. Kabul. Semangat. Kabul. Kok malah isin to, Bang ini? Loh, Nyandi? Yandi bro. Kendato dhewe ngono lho. Enak wong susah malah digedolanan. Pemirsa, mohon maaf dikarenakan pemainnya kurang tatak, jadi adegan ini diskors dan live kita akhiri cukup sampai di sini. Kabul kayak mau jawane frustasi terus arep kendat. Walah. Kowe arepe kendat to, Bul?